Sampun dugi iki lagi jam pira to, Nduk? Isih dasi iki ya, Ro. Biasane nek sampe lokasiku jam 4 lewat lah iki lagi jam 2 lebih kok sampun dugi lokasi. Omahe maratuane lengguri panggung iki kok so. Lho iki mang main nang endi? Main nang Pancuran. Omahe Mak Yupi. Memang ora kenal Mak Yupi. Lah sapa? Malah Sorin. Serin ya. Jebule tak kira nang endi ngono kok gasik temen bos iki mau. Ayo Mas lanjut Mas. Ayo nang mampir rumah Mak Laserin kok. Ngose aku tak leren sik ngos-ngosan aku. Ngos-ngosan lapo kok ngos-ngosan? Wong tekomu ke jam 1 kok ngos-ngosan ae. Lha iki karo dandananku ning ndi manggone? Ning ndi emange? Oh jujuk udan mak biyu amper peceren ngono kok iso. Ya ampun, jujuk aku nang jero omah dadi rarah dandanmu awar peceren. Kowe ngono duwe asisten. Duwe asisten lho kowe ya duwe ngono kok. Sapa? Iku. Orang tua kita semua. Nggih, yuk lanjut WM audio. Jeru. Oke ya. Catatan sakjroning ati datan lundur saya merati aku kowe dadi garwa mergo leren ning gubuk asmara. Gubuk asmara tembange gubuk ya muga-muga mampir nang gubuk ora kodanan. Ya iya. Wilujeng siang, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nggih, saking pepanggihan nggih Bapak Ibu sedaya kemawon masyarakat pun niki Pancuran. Kalih kula sak kanca menika saking paguyuban Ketoprak Wahyu Manggala ingkang mijil saking Tanjung Sari Kecamatan Jakenan Kabupaten Pati tempun dipangersani penjemput Bapak Sarjime. Bapak Sarjime. Derek tepang nggih kalian masyarakat Pancuran Mbak Iin. Sampun nate sowan iki beberapa tahun yang lalu. Lama banget 2 Lama tahunan. lebih Cil. Heeh, lha iya Iya, iku. Pas urung dadi bojone. Urung dadi bojone wis suwi ya, Rom ya. Wis suwi pol niki alhamdulillah tinimbalan kali keluarga ingkang kagungan kersa. Sapa In? Aduh urung tepang Rom. Mas Mogol kok gelem mari undangan salahe kok. Mas Mogol dienakno Bubuk ingkang kagungan Dienakno kersa. Bubuk, Sinten menika Bu asmane Bu? Pak Mul. Pak Mul. Kalih Pak Mul, kalih Bu sapa? Bu Anis. Walah, kok sarimbit kabeh iki sing duwe gawe sing endi? Angger banget arane irunge kena nggo ngires semangka ya iku. Lah aja kaya aku. Hah? Kaya aku. Iku mancunge kan metu. Heeh. Kowe mancunge ke dalam ora. Mbak Anis ngono nggih. Nggih, menika sing mancung. Mas Mul sembah nyuwun sampun nimbali kula sak kanca kanthi acara menika walimatul Hitan. hitanan nggih, Bu nggih. Adike sing dihitan menika Dek siapa? Dek sinten, Bu? Dek Abiu. Dek Abiu wis sing endi apa urung? Durung, Mbak Rom. Le sunat wis mari apa urung Dek Abiu? Sampun lho dak wis garing Bu. Dak wayahe nyelepno. Mana kok diselep? Lah biasanya nek Iku gabah aja padakno to, Rom. Oh ngono iya iya iya. Kanggo adikku Abiyu selamat menikmati bentuk yang baru. Saiki wis dadi Joko dibuang sengkolone. Muga-muga kari seger warase. Amin. Tambah pintere, tambah soleh, manut dawuh wong tuane. Apa ya sing dadi cita-citane di Abiyu muga-muga tercapai ya Mbak Iin nggih. Amin Allahumma. Buantere iki ndak iki grupe Bu Lasri ngono Iya Cin. ketok. Dek kompak kabeh ngono Kompak ya kok, alhamdulillah. Tamu undangane nggih walah kuatah sanget Mbak Anis Mas Mo luar biasa. Di Abiu sing endi ya Ntos? Sing pundi to, Bu? Mbak Ani sing pundi?
Di Abiu sing sunat mana toh? Kene naik ke sini sama Mbak Rom dan teman-teman di Abiu. Oh, di dalam. Omahe sing ndi to yu Abiu Omahe kok iki mangan. lho, Ron. Iku lho sing sunat dah. Oh iya iki. Daleme sing kagungan kersa sing ndi? Niki. Sing niki. Nggih. Oh alah. Saya kira yang ini atau itu. Tidak, yang itu. Ternyata yang itu. Alhamdulillah. Di Abiu sini ikut Mbak Arum di atas panggung, tapi jangan lupa. Jangan lupa minta uang sama ayah Emol ya buat nyawer ya. Oke, Mbak Menai saking keluarga tuan rumah badhe ngrusake tembang utawi request lagu saged kemawon. Nggih, monggo. Monggo saking ibu-ibu tamu undangan sugeng lelenggahan, sugeng mirsani, sugeng ngresepaken dedaharan lan unjukan ingkang sampun dicepake. Nggih. Wah, langsung iku ya, In. Langsung prasmanan, Rom. Lah cara aku kok nek ketelak aku lesu langsung mengarep entuk, Bu. Oleh jare. Wah ya Allah. Malah kowe kok kayak suminten nurut-nurut teko ngarep kok, Sa. Lah aku ora dadi suminten wae serodok ngene kok Iya, isa. iya. Ya. Dik, Abiu diaturi tembang apa ya? Sing alos apa sing rancak? Oke. Merga Gak apa-apa. tanah pancuran di tanah sing piye ya? Bur. Kayak pegunungan. Diaturi wonten bocah gunung ya. Cocok. Ki Mbak Yu, Mbak Yu. Mbak, ya Allah, gak usah repot-repot. Ya Gak usah Allah, repot-repot ditampani. Cek mek 10.000. Jare gak usah repot-repot diwehi 10.000 kok. Mbok protes som-som. Engko nek ditiru balane piye? Oh iya singgahno aja ketokno aja ketokno. biru-biru. Iya biru-biru karo abang-abang biasane ya. Urung. Aja kuatir mengko timboi Mbak E. Nggih. Monggo katuran wonten bajangan spesial tamu undangan ugi sesepuh-sesepuh wonten pancuran mriki. Kon langgam karo rumiyin nggih, Pak De. Ya apa Mbak Ki? Nggih, Mbak Ani saking Melati. Kaligong Kaliori. Oh Mbak Ki asli sini. Oh, iya. Tetangganya Mak Laserin. Oke, yuk, monggo. Sinariang wahyu manggala wonten madula resuki sonagel Sambarisari. Kasang goyang WM audio GR HS shooting, WM lighting, kantong channel. Nadyan aku bocah gunung gunungku
aku bocah guna Opo ora kelingan dolan ning omahku ono latar padha lelungguhan kekuceban karo aku. Hey, ha, hey. Bocah gunung nggih. Ngaturi sedaya tamu undangan yang samerawuh ingkang daleme wonten pancuran mriki. Nggih, pancuran. Mas mau ngono gondos aja Pak lho kok omongi. Isih enom ya. Kok nek wonge ngene lho, Ndos. Wong aku ijek nume ngene kok diundang Pak ngono terus piye coba. Mas mau sing endi wis ro? Urung, aku weruh iku Nek Mbak Anis kan wis ro, nek Mas mau sing endi kan urung-urung. Kok weruh kembar kabeh kok ro. Mas Mul, ngrasake tembang apa mboten Mas Mul? Enggak ana sing anu to. Sing endi bingung? Ki lho pol ngarep iki lho paling Mas Mul nggih. Sibuk kalih tamune mergo tamune iki banyu mili. Nggih. Muga-muga tamune tok sing banyu mili sing saka langit muga-muga gak mili terus. Gak milih sik ya Ram aja Ram. Soale piye ya nek udan kok kaya piye ngono aku iku kulingo diudani kaya piye ngono lho In. Masa oleh Ram? Iya bendina kok. Keri ngono. Apa kok keri-keri? Jare diudani udo. Iki lho, udan. Udan. Wes pirang dina kowe diudani coba? Oh iya seminggu luwih ya, apa sesasi ya? Mengkeret ra iso. Seragam iki lho kena banyu kita dine atis ngono lho. Ayo ngaturi Mbak Yune wonten Bukit Berbunga. Bukit Berbunga wah cocok iki Wah, wis nang gunung. Genten nang bukit iki. Iya. Ayo Cocok. ayo Cin nyanyi Cin. Lagune Bukit Mas, monggo. Sapa-sapa kene. Ayo nyak. Monggo Mas. Wah, gua mbiake sing Janjine mau Mbak arep timbai ya. Timbai tenang ae wong kene ora tau ngapusi, Dek. Asik, lagi manggala. Masih Mbak yang ada di belakang, selamat sore. Yang lagi nonton streaming, selamat sore. Di bukit yang berbunga, kau mengajak aku ke sana, memandang alam sekitarnya, karena senja telah tiba. Mentari
gas kok maloi. Heeh. Mboten saking pancuran piyambak to, Bu? Dek wau Bu Mbayune, Bu. Saking Saking Pancuran. pancuran malah kesusu anake nangis malah njaluk mie. Nah, kudanan anake dijak nyawar udan-udan. Nah, aku dumik nang kene karo wong akeh. Lah wong akeh isen Lah ya. iya, pokoknya makasih Mbak Dek Abiyu mau ya nderek nyawer. Makasih Adik, Abi. Yu nyuwun lagu apa ora yu? Aku kanu takok Abiyu kok. Namanya Abiyu kok. Aku lho apa ku nakoki Abiyu njaluk apa sing bengok kok kowe apa yu? Nek bagian iki aku ora tak taren aku. Ora ditaren ya Rom ya. Nek bagiannya Mbak Yu iki kudune pajik sak lagi tak taren Iya lagune apa? Nek Dek Abiyu beda taren sih. Nggih, wis pokoknya nanti ya minta lagu langsung diaturi Dikasih, gitu. Iki mumpung durung pemundhutan lagi saka Mbak Yu iki. Maturi apa ora? Ya iya ngenek nawa di sawer-sawer kayak Mbak Yu mau sing gendong Sabar anake. ya Mbak ya. Aja lali sabar ya lagune sabar tak aturi ya. Apa arep nyanyi dhewe? Ayo nyanyi. Mau nyanyi sendiri wong pancuran kita kok biasane pinter-pinter nyanyi. berkaraoke arek yuk. Ayo sayang, ayo Mas. Pun aturi wonten sabar. Ibu. Alah hasine isane ngisen no, Rom. Heeh. Dalem Bu. Sapa? Ninggal katresnan saking pundi menika? Saleh. Oh iya ya Allah. Aku nek dikenekno nglarakno ati apa ibu iku sampean klambine kok ora saleh ngono jare. Ngene iki Mas Sam dek iki tak nggo ora tak umbah piye? Salahe jalukane Mbak Anis nggo kuning iki. Lah iya ta mongko aku anyar ku lho tumpuk-tumpuk jarene sampean klambine gak saleh ngono. Ora masalah. Nggih, yuk monggo nyanyi sabar. Nuruti tuan rumah iki mang. Iya, ini permintaan tuan rumah Mbak Yu. Wis dicuci aja kuwatir. Paten rasa dicuci ya siji loro. Berarti dikirane iki gak tau dicuci ya. Sekali cuci nih, Bu. Saben dino rasane ra karuan, ngombe kopi legi ning rasane pahit tenan, mangan mangut lele rasane
aku diawe tokin. Joget sih aku wis tak ongkek-ongkek Ongkek-ongkek ngene-ngene. anu. Ketok pira? Kowe entuk pira? Wagi he. Waki ya. Wagi. 100.000. Alah aja takoki ku. 200 iki mesti. Aja takoki. Berarti akeh meneh iki ya. Wah aku nganti. 500 semangat. 5.000. Lho wong aku entuk 3.000 kok. Ijol lempira. Malah ijo ya ora disawerna padha ae rom. Wong sing dicekeli wis ondol-ondol ora disawerke kok Alah bodoni. Ngapusi Mbak Yu. Gak. Iya nek wong tua tak percaya nek sing nom-nom gak tak Wis percaya. gak percaya lah aku udan-udan iki mang ya bober. Ijol nje. Sampun. Ijoli maksudnya ijoli 30.000 wae. 20.000 admin. Heeh. Berarti kok oleh dhek manggol anak buah lasri niku lek moto duwiten kabeh ngono iki mesti. Nggih. Ya sayang dilanjut permintaan saking ibuke nggih sing ngenyek aku Mas. Sing mang gak salin mau. Ninggal ka terus. Heeh. Wah enggak ya Mas aturan ayo cus. Kene juga. Ayo hijau kok sacam dhewe iki ndak kene no. Ndang dijoli kok iso. Lagi didono dhewe ta ro. Ibu mau arep nyanyi apa ora, Bu? Ora jan. Kowe teko lho. Sabar ya, Bu. Asik. Ayo. Nangis sajroning ati.
menapa niki? Ngerusake tembang menapa? Weh, kok kaya nek warung ae lah, Rom. Lah piye iki nek apa Basah-basah. iki mau basah-basah. Nggih. Foto dulu, oke boleh. Sik ya, aku tidak foto ki biasa. Artis e. Kok sak jam ngono kok sak jam. Kamera belakang niku, Bu. Sik ya, guys, sik sedih. Ya wes ah. Amit nyuwun sewu riyen nggih, Bu, nggih. Wes Rom. Wis lah aku kok masih Iya Allah, matur sembah nuwun. Niki saking pancuran piyambak niki nggih. Saking sarang. Walah. Ndi ku? Sarang iku kono ku lho. Oh iya. Kono. Mbah, iya Bu, kana Bu. Wong bola-bali banyak sarang kok iso bingung Rene rene kok kok. buta arah nek ning gone desane wong Ngono iki ya, lho. ya. Ah ya wis ya. Iki ya wis. liwung. Saka kendi? Saking Singgahno. sing dhisik iki mau. Niki riyen. Air bunga guys. Ya, monggo. Siapa bernyanyi? Bernyanyi. Iya. Kono kulon aku mang bar ngayahi kewajiban soalnya kok nduk. Kono lho. Ngetoprak ngene kok iso ya. Ngayahi kewajiban kok ngono ya. Ya, Dek. Penyanyi ki nang ngarep ame ngombe. Oh ya. Ya, maju, Pak. Monggo Mas, air bunga. Oh nyawer sekarang. Oke. Terima kasih cantik. Air bunga ini bisa nyanyi enggak? Enggak bisa. Oke, terima kasih. Lagi dong. Mana ya gue ya? Goresan dosamu di hati,
sampun wangsul. Nggih, Rombongan atas saking atas, sarang Mbak Yu. matur sembah nuwun atas nggih. Mugi Nggih. slamet dugi kriya. Amin. Iki ana apa kok upik kayak ngene iki mesti keluarganya Mak Lasrin iki ketara Iya, biantar ngene iki. ketara biantar dhewe. Ya Allah. Lho ya malah Iya Ah, Allah. pasar ngaleh ya. Kowe iki lapo neton nyang-nyangan kayak bakal lombok ae kok iso buanter ngene, Cah. Dikai bose 2.000-an. Njaluk ibu aja. Biasanya biru-biru bose kok. Terus iku sang nggo tuku pentol kok. Apa, Bu? Aja piring dibanteng gak? Lagu ndek apa le, Bu? Lagune Ida Laila iku lho, Mas, piring dibanteng, Mas, sing Ya rasa wis suwi kok Apa, Bu? Bojo loro nggih. Goyan nang kene. Lama anu kok iso. Apa? Bojo loro lagi usume. Mosok le? Iya be, wedi aku. Aku gak wani aku. Bojo loro jare usume. ning kono gak usah kok, Mbak. Nang kene iso. Wedi aku. Gekek korbane iki. Ya. Dia curhat iki ibu-ibu. Wedi aku. Liwung sik ya, liwung sik, Iya, Mas. iya. Kapan sih iki bojo loro, Mas? Tak kok kene menawa anak, Apa Mas. Mbak Yu? Mangke dalu Mbak Yu, Mbak Yu. Apa? Cincin putih, Mas. Imboi sithik tak ngene tuku bensin. Pati tekan kene 2 jam, Reng. Ya aku iki mang golek-golek iki mang. Alas esuk lah, ya. Liwung. Hey ha hey, hey ha hey, hey ha hey. Ya ya ya, ya ya ya. Hey.
bonus tentang saja sayang sudah sore ya. Wonten bojo loro Mas raketang sithik aturan Mas ya. Sesuai apa ndak? Sesuai saldo. Ayo ndak. Alah bokongku iki asli semok iki gak tambalan iki. Ya wis nek mau percaya kok iso. Asli iki nduk ora tambalan gak jarene. Bokongmu semok ngono sih. Ya Mas. Kowe iku yo kleru. Apa ndak? Mang kowe dak sithike Mas sesuai apa saldo. Lah saldone semro pirang-pirang kono ora diturah lagune iku piye le? Ora wonge sing tak maksud to. Sing mbok maksud gak wonge. Lah semro iki kok ndek dhewe saldone akeh. Bodone ndek iki wis kodol pirang-pirang. Oh iya iya. Alah sidane kon bayar broni sik ya, ya Rem ya. Iya. Ora sida ditraktir semprul. Tere wong pelit kok iso wis sembarang. Iya, tak wae dhuwit ditampani ya, Rom. Ya tak wae dhuwit ditampani. Kuwi kon bayar kok iso nek kon gak bayar yo menyok barang iki lho.
Iya, padha ae kon bayar kok. Ya cincin putih nek ngono. Nek ngono sapa nek blonjo dhuwit lanang ae ben ora bayar, jare menyok dhuwit wedok ndek iki ora. Sesuk nek brai nang Jogjane ya Mas aku tak titip kowe. Aku tukokno macane Aku ya tak Mas. titip kowe nyok-menyok. Ayo. Ayo mau titip kowe nyok kon bayar nek kowe kok. Ayo Mas Ari. Ya perol ya. Ya, aku telu. Wis tanya kanggo kowe gratis Oh, apa iya. ae kok iso. Tenan. Ayo Mas Ari. Nanti bingungan ya mau gasaki terus. Lagunya kependem iki mesti. Ayo, ya. Nyanyi aja. Wes tak nyanyi aja, aku tak nyanyi aja. Ya kowe ae kowe. Aku apa nyanyi ya? Ayo. Nang di belakang layar loh. Ayo. Masih terasa hangat malam pengantin, masih teringat ikan setiap pengantin, tapi di hatiku hadir cinta lain, cinta seorang pria, hai si cincin putih. Ku sadari semua kenyataan ini, takkan mungkin aku mudah melepaskannya, walau berat hati menduakan suami, tapi
berpisah dengannya. Hanya cincin putih tulus pula cintanya. Yo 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 yo. Kasih lagi nih wis ada sing berpaling gak diterserah. Waduh. Andra, Niki anggenipun ngandhut men sangulang nggih lho nggih. Mas, delok meneh kowe iki duwe kewajiban anyar lho, Nduk. Nah, men kuatir jenengan niku, sedaya uga rapi kang jenengan niku sampun kula tata sedaya. Mboten wonten menjangkep. Menika sampe kewajiban niku lan Ndara.